Iya bener gur 100 langsung ae, Nduk. Ayo. Ya dalang kondang meneh ya gur 100. Nek peka dalang ki ya mbok piye carane ana bocah maju ki langsung cul rawel ngono lho. Kok ya ndadak sinden sing ngemehi iki. Harusnya ya gimana gitu dalang. Sing lancange awakmu lho, Sa. Jadi karyanya bocah diketok nesek, setelah itu kita nilai dengan memberikan uang untuk motivasi semangat anak Maisa ini. Ini hanyalah DP. Weh, berarti bariki kowe meneh-meneh. Loh, kudune dalang sing sebagai pimpinan alias dase wonten pertunjukan meni. Dase piye? Das mudhe. Peko. Oh iya. Oh, gampang lek gur semono. Aku ora bakal 100, Nduk. Nah. Apa? Mau hatiku iki kejar ngilingi bocah telu Sugeng dalu Mbak Elisa Urcarus Aleso. Cek oh sampun bunyi. Jeng aturaken wilujeng dalu sugeng dalu mak cange mak limbuk lan sedoyo para warga ingkang sampun rawuh wonten pendopo menika ngaturaken sugeng pangabekti kula nuwun sowan kula. Sik to iki sing selene apa kupingku apa iki? Gimana? Omong apa to iki bocah iki? Kating plekutuk ngono iki. Ini aku tetap nganggo Jawa. Tadi ini udah tak pakani apa makanan londo loh. Udu lodo. Lodo. Iya. Sing ayam kuwi ya, ayam pedes. Ayam londo. Iya, lodo. Londo bakar itu toh. Hah? Ayam dibakar, ya. Disanteni kentel. Disanteni kentel. Iya, ayam lodo apa Lodo. Terus ono cabene aku wis coba wernane kuning. Ono apane? Cabe apa? Lombok. Oh iya. Iya, wis jajal. Dadi iki kudune ulatku ya wis bener, wis mangan Jawa. Piye carane ben iso ngomong Jawa tapi kok tetep aja agak susah. Lek mangan panganan Jawa, arep omong Jawa tetep angel. Iya, tetep angel kok gitu ya. Iya, kecuali lek kowe mangan wong lanang Jawa kuwi penak minggu bakal omonganmu. Maksudnya piye? Ini kudu diperjelas. Mangan wong lanang Jawa, mosok mangan wong lanang sing dipangan opone? Piye? Mangan wong lanang tuh yang dipangan apanya? Pengen ngerti? Iya. Mau tak WA gambare ya. Ya aku karepe juga diopeni mbok menawa diopeni iso entuk wong Jawa. Dadi iso saya apik nyen matur iso ngomong basa Jawane kanthi apik. Tapi saiki ya durung oleh wong Jawa. Kira-kira apike ben aku fasih entuk wong Jawa sing kepiye, Pak? Wong Jawa ya, nuwun sewu yen sampean urusane karo basa. Ya. Di dalam dunia kebudayaan itu mayoritas seniman para pria itu memang getol marang bahasa Jawa. Ya. Ning sing bertutur semalam suntuk itu adalah dalang. Ya. Oh. Dadi ora mung angger wong Jawa, ning seorang dalang mergo kulino omong Jawa sastrane ya runtut sing diaturake semalam suntuk. Oh. Dadi yen sampean pengen ya to basa Jawa sing luwes kewes apik bener ya golek ana mutiarane para dalang. Oh, menika nggih wonten dalang, wonten ingkang rawuh kathah dalang wonten mriki. Nggih, Leres. Oh, tapi tasih wonten sing jomblo napa mboten? Loh. Zaman saiki sampean golek bojo aja sing jomblo. Terus yang Nek bener jomblo sosok ora tanggung jawab. Wong omah-omah pacaran ora cukup dengan aku cinta padamu. Ning sosok langge luwe. Heeh. Golek dalang sing nuwun sewu mapan, wis kulino urip, wis tau duwe bojo, to saiki langgi duwe bojo sing anake wis 4, ngono kuwi ya. Sing akhire kuwi pengalamane lah akeh, luas. Bisa nuntun sampean belajar tentang bahasa Jawa. Oh, ngaten. Jadi sing entuk sing wis tahun duwe bojo enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Wayuh iki ora masalah, mboten dosa. Jadi aku nek misale maksudnya sama jenengan gitu. Maksudnya yang aku tahu ya yang di sini dalang sing anak sekawan itu Pak Cahyo Kuntadi. Jadi maksudnya ini tadi apakah Anda mau bersama saya? Saya diminta untuk bersama Anda gitu. Kok sik aja kleru, aja GR. Ora kudu Cahyo Kuntadi. Ning ewadene kowe ngengkel aku ya ora apa-apa lho. Padha bae lah. Cek.
Cek tes. Mik. Wah, bu kluthuk nesu bu kluthuk. Belu kutuk apa buklut? Sajane aku ki arep etok-etok ora krungu ngono lho. Hmm. Sajane aku arep etok-etok ora krungu, tapi kok suwe-suwe kok bojoku ketoke balas dendam iki. Balas dendam iki. Ini balas dendam tadi gara-gara masalah tadi. Lah kuwi karo sampean lek gur omongan to, mung dialog to. Iya. Bu Kesi dicekeli tangane lho mau. Hah? Iya Sampean loh. pengen nyekel tangane Elisa. Sampean pengen. Piye? Sampean Mary pengen nyekel tangane Elisa. Lah cahe piye? Aku ya gimana kan nggak boleh kayak gitu. Nah udah punya istri ya wes siji wae. Neng gandeng tadi jenengan agak marah ya nggak apa-apa. Tadi kan soalnya sana udah dapat 1 kali pegangan tangan, saya juga 1 kali pegangan tangan. Ah, ya. Gitu. Udah gitu. impas ta 50-50, 50-50 impas gitu loh Bu. Ya El, aku lek ambek awakmu ikhlas nduk Cahayu. Wes tenang. Jangan lah Bu, jangan gitu. Aku lek karo Niki awakmu ya panggene hebat. panjenengan loh Bu. Gak apa-apa. Kula hormat loh niki. Iya, aku Nggih. percaya. Tapi yang namanya cinta, sampean ora ngerti toh? Pak Cahyakun tadi ki yen ning omah, aku ya jujur wae. Pernah suatu hari dhek sare ngipi nglindur. Nyeluki jenengmu, Elisa. Elisa. Bener. Karo ngrangkuli gulengi Elisa. Ya Allah, aku ya ngempet jane. Ning ya tak maklumi lah, pancen ya aku kenyataannya ya wis tuwek. Ayo. Emang Kalah bener Pak. nom. Ya wis Panjenengan tak ikhlasi. campi-campi. Ke bawah mimpi tentang aku. Aku ora sadar lek nyeluk awakmu. Apa menyelukno apa urusane karo job ngono kuwi. Elisa ning tolong aku tak Oh jak iso iya apa maksudnya ora. tuh ngejob Bu, Ibu jangan panas hati ya. Enggak, tenang El. Aku tahu Pak Cahyo itu memang seneng sama wanita yang punya prestasi luar biasa. Kuliahmu doktor dan kamu pinter dalang. Kalau nggak percaya coba kamu sabetan dikit aja. Hah? Dia tambah jatuh cinta nanti El. Ojo lah, itu guru sabet aku Bu. Enggak apa-apa El, kayak dulu itu loh El. Kayak di Ngawi itu loh. Oh, Heeh. jadi Kon dalang gimana? Pak. Ya nanti Kon ada tinggal waktunya sendiri saya suruh ndalang. Iya, Lek tapi- sabetan sik yahine kan cah cilik-cilik sik melek ya. Oh toh. iya. Ngenteni sing wektu sing pas ngono tak sabetane dhewe. Ah. Ya karo tak tetesane lilin. Aduh, nggak engkang baku derek mah ngayu bagyo. Hari Jadi Kabupaten Hari Jadi Tulungagung. Kabupaten Tulungagung engkang kaping 808 lewas setunggal. Kula Sik, Sa. derek mah ngayu bagyo. Alon-alon. Kowe iki kaping 800 Aku kalau udah di atas 10 aku enggak. Aku mumet Pak kalau di atas 10 ini angkanya ada 3. Kalau basa Jawa aku enggak mudeng. Le 800 dosa setunggal welas. Iki lho Iya rabi sih dalang ngomongnya. angel iki tenan iki ya. Basa Jawa kromonya 818 piye Pak? Pripun 800 Ambal Warsa, Iya. kita Tulungagung, Kabupaten Oh, Tulungagung iya. ingkang kaping kaping 818 tahun. dosanya Hah? dosanya enggak Dosa ora melu lagi masuk angin, Dek. Pak di atas 10 pakai dosa kabeh. Setunggal dosa, kalih dosa, 3 dosa. 18 tuh di atas 10. Jadi ya 8 dosa setunggal welas. Iki piye to iki jan iki? Iki ketoke panitia kleru milih bintang tamu iki iso. Kok basane iso murat marit lho. Ora ngono kuwi. Sedoso. Apa, Bar kuwi lak terus 11, kalih 11. Iya. 13, kawan 11, gangsal 11, 16, 17, 18, 19, kalih dosa. Oh. 18 berarti lolong dosa. 18. Oh, wolong welas. 18. Wolong welas. Orang ngangge welas. Berarti 18. sewelas. Berarti wolong welas apa wolong belas? Iki lek rata rabi tenan angel gitu bocah. Aku siswi kok iso asam lambungku kok munggah to iki.
Pokoknya kula derek remen seneng. Ini yang beda adalah tadi dari luar itu banyak yang jualan dan banyak perekonomian terjadi di sana dengan baik. Perputarannya dengan baik dan ternyata yang antusias nonton wayang niku kathah sanget. Nggih. Kathah sekali. Jadi ketika gerbang dibuka masyarakat gember ruduk dateng langsung berbondong-bondong kathah semua berjubel nggih ngatos-atos nggih mengke gawane mengke nek di mek kancane bahaya mengke diperhatikan bawaan barang orang ngono kuwi yen nganti didemek kancane aja mek ngono kuwi to apa aku melu tratapan dhewe ngono malah demek demek utawa demok utawa nyenggol nyekel oh ya aku taunya di mek aduh berat demek. Oke, dia di demek. Ya. Dengan tema tangguh tanggap berkelanjutan menuju tanggap berkelanjutan. Kene niku kula sing remen kula ajeng membuat sebuah pantun basa Jawa. Oh iya. Lah sumangga. Kangge Kabupaten Tulungagung ingkang kula tresnani. Yo. Mlaku nggawa payung. Cakep. Mergone aku wedi nek kudanan. Cakep. Kudanan itu kehujanan, bener bukan diudani kan? Kudanan. Boleh gelem apa piye diudani? Aku ini mengklarifikasi. Kudanan itu kehujanan. Bukan dihujani, bukan. Enggak. Kudanan. Kudanan. Mergo aku wedi nek kudanan. Wedi ora wedi. Ya wedi BEDI. Iya ning macane wedi. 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 Mergo aku wedi nek kudanan. Terus? Ya, selamat salah. Sugeng Ambalwarso Kabupaten Tulungagung salah. Ngarep dhewe wis salah awakmu. Kudune Sugeng Ambalwarso wis sugeng kok wis ana. Sugeng Ambalwarso ingkang kaping 800 Kabupaten Tulungagung kula dongakaken mugi-mugi para warga sedaya tansah diparingi lumintu ing karaharjan. Wah ya amin ya rabbal alamin. Ya ngono sing apik wis ana undang-undangane. Nes tongkas. Setunggal malih. Oh iya, ini khusus buat Bapak PJ Bupati deh. Nggih, Pak Heru Suseno ya. Leres. Iya, tak pilih dulu. Melaku neng museum kuno. Ojo lali gembol panganan. Apa kok sinden kemalan badokan. Kan itu biar ngirit. Oh iya. Ojo jajanan. Bontrot cara kene bontrot wi. Iya. Aku matur nuwun katur Bapak Heru Suseno. Sampun nanggap wayang lan nguri-uri kabudayan. Wah, luar biasa, cerdas tenan nggih. Tur hebate nun sewu penonton Tulungagung Mbak Elisa, gitu. Mongko ingkang mayang kula menika namung mantune Piyayi Ngentrong Campur Darat. Kula niku mantune Mbah Wagiman, tegese dudu wong liya, gitu. Ning parandine ingkang kepareng rawuh kathah sanget. Niku mboten perkara dalange wayangane apik, bintang tamune kondang niku mboten. Penonton kok iso mlumpuk semene akeh. Ini merupakan kepedulian penonton Tulungagung terhadap kelestarian budaya Indonesia. Itulah hebatnya Tulungagung. Aku senang kalau di Tulungagung penonton nggak pernah sedikit, selalu banyak dan sampai pagi. Ada yang suka sama hiburan, ada yang suka sama lakon. Betul. Jadi kula dongakaken mangke sing melek dumugi encang mugi-mugi berkah barokah pinaringan rezeki engkang kata. Amin. Gitu tak dong Suseger waras nggih Pak. Nggih niku donga-dongane sampun Pak Cahyo. Mbok menawi panglipur ingkang wonten pamundutan menapa dene sanes-sanesipun. Menika penting amargi menika putra daerah yang mempunyai prestasi unggul, Mbak. Nggih. Lah, menika naminipun Mbak Mahesa kelas 2 SMPN Campur Darat. Juara 1 sindenan. Nah, iki. Mantap, keren. Iki ditampilke dhisik mumpung ora ngantuk. Mahesa ya Mahesa. Coba jenengan panggil, Mbak. Ayo. Mbak Mahesa
haturan boleh naik wonten pepanggungan bisa bergabung bersama Madangkara. Monggo. Cublak suweng, Mbak Maisa silakan. Yuk. Juga suwang eneng keleter pambukan tumbang butel pampol lere sapa nguyul bele ake sir pong bele kopo sir pong bele kopo Juga suwang eneng keleter pambukan tumbang butel pampol lere sapa nguyul bele ake sir pong bele kopo sir pong bele kopo sir pong bele kopo. Selamat malam. Saged basa Jawi nggih? Iya pakai bahasa Jawa. Oke. Sugeng dalu. Iya Sugeng dalu. Mbak sinten panjangnya Mahesa sinten? Mahesa Florensa Nightingale. Apa kuwi? Pelan-pelan alun-alun. Iya. Alun-alun nggih. Mahesa Mahesa nggih. Florensa Florensa Nightingale. Night Angel. Iya. Night Angel. Iya. Oh, dadi malaikat bengi. Iya, Oh, malaikat bengi. Lah ketok kok klambine lek malaikat ta wisan kuwi ya. Malaikat dalu. Oh, iya. malaikat dalu. Panjenengan itu sekarang maaf umur pinten? Masih 14 tahun. 14 tahun. Tapi Nggih. kemarin dapat prestasi apa Pak Cahyo? Juara 1 sindenan. Juara 1 sindenan Tingkat 1 apa, Nduk? Tingkat kabupaten. Kabupaten. Luar Nah, biasa. ini generasi lalu ada Ibu Sukesi Rahayu, sekarang Iya. ada Mbak Mahesa. Waktu itu apa yang dilantunkan kalau boleh tahu? Lagunya Tutur Jati. Tutur Jati. Iya, Oh, aku- sindenan itu. Sindenan. Kulo dereng menate ngertos Tutur Jati. Nggih. Oke. Terus niki pengen nembang nopo Mbak Maisa? Badhe nembang Sambung Wanci Dalu. Saya kelas loro SMP harus sambung wanci dalu. Nggih, badhe nembang. Wah, iki lulus SMA meteng ki sok. Ora. Kenapa kok Iya. seneng lagu Sambung Wanci Dalu ayo? Duka nggih, kula niku remen lagu niku. Oh, karena nadanya atau kata-katanya? Ayo. Karena gimana ya, lagunya itu enak didengar, Ah. terus kayak nyaman gitu Nyaman. aja. Oh ya, mari kita dengarkan Mbak Mahesa seperti apa. Cobi ya, kita Nggih. dengarkan. Karya siapa kalau boleh tahu ayo. Kalau bener tak kasih door prize 100.000. Nah, kuwi karyane sapa? Aja takon. Madhep Nggak kono. boleh tanya, nggak boleh tanya. Ini nggak ada video call atau tanya 50-50 atau tanya ke penonton, tidak ada. Siapa? Tahu nggak? Ki Sukran Suwanda. Ah, bener aku sih toh. Hadiah iki. Lah mau diomong Ibu Kesi yo arep piye. Tadi dibisiin apa kamu tahu sendiri? Ayo. Napa? Dibisiin apa kamu tahu sendiri? Kula pripun nggih? Wes angger urusan duit ra gelem jujur bocah iki. Iya beneran ini buat sangu Ya, nanti. nggak apa-apa. Ayo. Ayo Terima coba aku kasih, mau Mbak. dengar suaranya. Ayo. Ini mau bawonya yang apa? Nggak usah, langsung lagi. Langsung aja, siap. Ayo. Iya bener gur 100 langsung ae, Nduk. Ayo. Ya Iki sinden kondang nek yo gur 100. Nek peka dalang ki yo mbok piye carane ana bocah maju ki langsung cul rawel ngono lho. Kok yo ndadak sinden sing ngemeh iki. Harusnya ya gimana gitu Sing dalang. ki yo- lancange awakmu lho, Sa. Jadi karyane bocah iki diketokne sik, setelah itu kita nilai dengan memberikan uang untuk motivasi semangat anak Maisa ini. Ini hanyalah DP. Wah, berarti bar iki kowe Kalau nanti meneh lebih neh. bagus- Loh, kudune dalang sing sebagai pimpinan alias dasep wonten pertunjukan meni. Ndase piye? Dasmu dhewe. Panjenengan peko. Oh iya. Peka. Oh, Oh. gampang lek gur semono. Aku ora bakal 100, Nduk. Nah. Apa ya Piro? Selawe. Nembang osek kok gampang. Ya. Ayo.
Sing gedhe pangaparama Kang Mas pepujaanku Sambungku mong wanci dalu Rupit dosaremu Lawat keramu Kang Mas Kandang titisake Murih lestarine Apik es genah kecekel tangan ning 500 salone ayo. Dicekel tangane mawon. Dicekel tangane mawon. Didemek aja. Iya, didemek tok weh lah banyol bocah iki pisan ayo. Awas kowe ya. Neno. Menda boyo entasida urip lan dika Jajal iso joget ora bocah iki. Dangdutke engko ya. Putri Sulesya Mahesa. Coba kaya apa joget to wong ayu. Sing gedhe pangaparama Kang Mas pepujaanku jajan hatiku sambungku mong wanci dalu rupit dosaremu
nembang kono, kowe iki kok nembang ora napa? Ya bener wong ya dipanggil kok Mahesa. Napa? Napa? Lugu. Mahesa tekan langsung nembang ngene kok enten to, Pak. Gak salah. Tutuk gundulmu. Gak salah kok. Aku gemes nek tak dai tas tak go ning Solo lho we. Napa kaya kancaku Mbak Elisa. Jenenge Bagong, dhek ngegong. Oh Ya ya. wae tulung tak retok tok entok entak dudune gong to. Kancane gong gong. Tunggale Mahesa Surai lho. Ya. Gak salah. Ya nduk, tarik nduk. Apik nduk, apik. Bokonge aja di apa jual mahal, dienggokne ngiwon. Kula isinan lho, Pak. Isinan lho kula. Nglestareke budaya ora perlu isin-isin. Yen isin ra entuk 500 lho engko. Ya lah, Pak. Isin kula niku kadang lek joget niku kula lali lagune. Sapleng ngoten lali sakal. Oh, lali. Nggih supe. Oh iya, lek ngono nembang sik bar iki jogetan nganti subuh ya. Ayo, ya ora apa-apa, Nduk. Yo, remoke ing atiku isin yen kenjar ngilini bocah telu apa tenan sing ati sah tenan tak ngerti dikopok lemati menda boyo urip lan nyandika meski bagyo mulya Dur lahir putih Celestia Sendi kayuno Diko Anglesanto para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Mahesa. Luar biasa, generasi andal hebat. Nggih. Ibu Kesi sebagai senior mungkin bisa memberikan komentar dan semangat buat Mahesa ini sebagai Kali senior dadi dari- Kesi yang akan datang. yang akan iki. datang. Alhamdulillah, ternyata prestasi Kabupaten Tulungagung sangat membanggakan. Juara dalam hal kesenian reog, jaranan, ketoprak, terus ludruk, wayang, ning juga sindenan. Di tahun-tahun yang akan datang, yen Bu Kesi besok wis tuwek pensiun, Mahesa lah yang akan meneruskan cita-cita Bu Kesi. Amin. Dadi sinden kondang, Nduk, ning syarate sampean kudu sekolah sing tenanan ya. Siji lulus SMP, sampean mengko ning Solo sekolah ning SMKI Negeri Surakarta ya. Kuwi sekolah ning jurusan karawitan sindenan. Nah, mengko yen bar lulus SMKI kuliah nang isi Surakarta jurusan karawitan. Ya Nduk ya. Wis mengko tekan Solo sampean tak pe anak angkat kaya Mbak Umi. Anak angkat ya aja seneng sik, maksudnya ngangkati meja, kursi ning omah. Lah niki kan putrane koncoku jenenge Pak Andri Pak Yoyo. Ya, Niki Pak Andri niku alhamdulillah dados DPRD wonten mriki. Nggih. Partai Elok. Golkar. Nggih, ya ora apa-apa. Ya. Terus Ah, ning luar aku biasa. pitakone bapakmu ki DPR kapan nanggap wayang ngono lho. Ning kantor DPR kono lah anake pinter nyinden kok. Ah, Pak wingi Andri Kediri ya. wis ya Bu Kesi ya Kediri Nggih, ya. wingi Kediri pun hari jadi Kabupaten Trenggalek ya wis genti kapan ngono lho Pak Andri. Sip, Nduk, semangat ya. Mulai dari Ojo sekarang. gampang kena godho. Ojo pacaran sik. SMP ra kena pacaran, ya. Buatan Contohnya Mbak Umi Hafifah iki lho. Nah, Wis remuk iki wisan. Remuk wis sinau ngono lho maksudnya. Saiki nyedak Pak Cahyo nyuwun sangu. Nyapo? Ojo dadak bedhekan. Nyapa bocah wis lali barang kok malah kok arahne. kula wau supe lho punan bedhe. Apa? Kula wau supe punan bedhe medhen langsungan. Ojo nyedak Mudun ora apa-apa. Ayo. Arep nyono apa? Bebungah Arto. Buatan badhe salim mawon. nah saling. aku yo ora penak. Pamit nek sama dalan. Sik rene ya. Jujur ae ya. Demi Allah, iki mau dompetku keri nang penginapan ya. Bu Kesi dompetmu Bu Kesi, aku yakin keri tenan iki mau. Kesusu mau ditelepon Mas Dunung cepat merapat. Kowe aja guyu arep kek duwe malah guyu ora. Marem niku. Eh? Artine marem niku. Marem pripun? Nggih marem. Marem-marem piye kene kuwirangan kok marem ora. Iki ya aku iki lek karo cah cilik brabrok tetep Mahesa madhep rene.
Nyinden terus lho ya. Nggih. Aja kenggo dadi apa wae, tetep dadi sinden. Kowe tak kandhani. Masa depan sinden ki apik. Dadi sinden ki cucuk timbangane drep ya. Dadi ya sinden. Napa niku artine? Napa niku artine? Kowe iki piye to? Cucuke tegese luwih apa wi asile luwih akeh tinimbang dadi wong drep. Drep kok pedhot boyokmu. Wis gonas ganes ngono. Wah, tenan engko bangsane apa kuwi jenenge sawahe lurah no entek ndangan musuh ngono ya. Ya. Iki pira? Niku 3. Pira? 300 nominale. 300. Kowe karo duwe awas men ya kowe. Nggih, kula. Ya. Rabun niki. Ya, iki. Ya. Ya. Iki 500, Pak ya. Pak Cahyo Kuntadi. Ya. Omong bapakmu kon nanggap wayang ya. Iki ceritane dalang sing DP menanggap iki. Kira sing Mbak Elisa wau pripun? Dalang sing Mbak Elisa wau pripun? Oh niku DP bintang tamu. Nggih, besok berarti kalau Pak Cahyo itu paketan sama Elisa Osarus. Sampeyan sik ya tampil neh. Mula aku tanggap bapakmu, sampeyan tak kek 500 neh. Mergo sampeyan wis dadi combeku. Ya 500 nggih. Emoh, ya wis lek emoh. Aku ora bakal meneh karo bocah lek ora gelem nampa rezeki lho. Nah, nggih. Iya. Arep apa sih ngecalone dhewe? Buat apa? Buat beli dingklek sinden, Dikenake buat apa? beli kebaya Rencana badhe tumbas kebaya. Kebaya. Oh, iya. Ayo, ya. Ya. Niki Taman ono. Jare gitu kebayanya. serius Pak niki Pak? Serius, 2 rius, 4 rius yo. Nah, ya. Aja kok kene bapakmu lho ya. Ndak nggih tuku mbako karo nyete ya. Nya, Ibumu ya aja. Ibumu nggih lebon panci ndak. Pokoknya buat kamu sendiri modal nyinden. Ditabung. Yes. Ayo nggih tuku baya apa dingklek apa-apane ya. Ya. Waduh. Ah, sungkem Salim. Ah, ya tenanan. Sampai teles lho Pak niki Pak. Drodes niki Sing Pak. teles sing ndi? Endi? Walah. Sing teles ndi Kok tangan? ya cah cilik ya tetep di. Ora sak ngono ya Maisa, ya luar biasa. Ya, luar biasa. Tepuk tangan dulu buat Mahesa, luar biasa. Ini salah satu calon sinden besar Ya, besok balekno yang iki, ternama. Bu Kesi, ya, nggih. Nah, minimal nek dadi sinden sesuk nggawake dompet ngono kuwi, duit-duit dalangi sik nggawa sinden kabeh. Dadine dalang ki ra nggawa duit. Minimal dadi sinden kuwi nggawa iki harta sakmene iki sing nggo wayang-wayang, sing nggawa Bu Kesi dudu Pak Cahyo. Dadi yo sinden, aja dadi dalang ya. Ngoten nggih. Mula aku ora iso piye-piye. Iya, makasih ya Mahesa ya. Pokoknya jangan berhenti belajar nyindennya. Ya. Ya. Oke, ini penerusnya Mbak Umi juga, Ya. Mbak Winong yang dari Tulungagung juga ini. Ya, nggih. Sampai ya. Semangat ya. Nggih. Ya. Ya, Sampai teles beneran loh, dia grogi banget. ora apa-apa, mentale kudu Iya. kuat, Nduk. Harus Kowe kudu belajar. semangat gur teles ngono kae. Kalau ning sawah keringetan entuk gur 100.000. Kowe 500 kok. Sik tak pikir-pikir ketoke kakean gitu. Ojo wis ben Menyesal, bocah. Mas. Yeah. Juga masih ada bintang dari Tulungagung Mbak Elisa. Sinten menika? Mbak Nimas Ayu Winong Nawangse. Mbak Winong, monggo. Yo dihormati ngangge tukung-tukung Winong Nawangse alias Waljinah Madangkara. Hehe. Om awas. Hey. Iya rasane kowe nyinden ning ngene kabupatenmu dhewe terus pas hari jadi lho Nong. Ayo. Piye? Jujur ini saya baru pertama kali nyinden di kabupaten saya sendiri pas hari jadi. Kamu baru pertama? Iya. Sama aku juga pertama. Jadi
Tahun depan lagi nggih, Pak. Iya. Harus supaya Tergantung ki kepiye kamu memberikan persembahan pada saat ini gitu. Berikan persembahan yang terbaik untuk kabupatenmu sendiri, besok ditangkap meneh. Ngono. amin. Lah saiki ngene Mbak Elisa, Nggih. kula nyuwun mangke jenengan berdua duet. Duet Digolekne lagu sing apa kuwi ada nuansa jaranane. Wah, Mergo winong iki lek jaran lho apik. Iso jaran iki? nate ning isi ndadi. Oh, Tenan. gitu? Heeh, ora mari-mari gulung karo udo Dek. Astagfirullah. kan niku sing dinteni. Kowe ora sadar kowe ora kelingan ana. Mboten ate. Lah kowe ora sadar kok kowe. Mboten. Tak golekne godhong gedang langsungan. Ayo ngene. Lagune wae, Gubuk Asmara wae. Oh, nggih. Engko sing nembang Mbak Elisa karo Mbak Winong. Ayo. Oke. Ngendi to Nong? Sampeyan desane ngendi, Nduk? Kula ngentrong Pak Ngian. Ngentrong. Oh, sing entrong juga. Terus kecamatan Campur darat. Campur Darat, Tulungagung. Nggih. Saiki ngangsu kawruh ngudi ilmu nang ndi? Saniki teng Universitas 11 Maret Surakarta. UNS. UNS. Ya, jurusan atau fakultas? Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan Bahasa Jawa. Wela, Oh, ya berarti pinter Jawa. Ya aja nganggo Indonesia, nganggo basa Jawa. Sok calone guru basa Jawa ya. Iya, pancen sok cantik kok kuwi. Ayo. Napa, Pak? Ora, ayo ndang nembang, ayo. Mboten, nyet kula cantik kok. Lah, Yalah, apa? Mboten sok cantik tapi cantiknya tenanan. Nggih ta, Pak? Ayo. Yo, bawa dhisik Mbak Winong sik engko sambung Mbak Lisa. Ayo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Oper Mbak Elisa. Lingsem yen kemutan lelampahan kang wuri Bareng, yo. Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Jos luar biasa. Yo. Monggo diaturaken Gubuk Asmara mangke dilebetke jaranan. Ya, Winong karo Mbak Elisa menisa mbeksa sing apik. Mangga, yuk. Mbak
Pardiono Surabaya. Matur nuwun rawuh saking Surabaya wonten Tulungagung. Pak Pardiono Purwodadi Grobogan matur nuwun. Nur Basuki Magetan matur nuwun. Budaya miten mentrong campur darat Tulungagung. Luar biasa. Sing atase bocah ya lemu parandene luwese kaya ngono. Luas cakep gini-gininya tuh. Luar biasa ya. Mbak Winong dari Tulungagung juga. Nggih, leres. Nggih. Menika wonten awala Mbak Lisa. Nggih, monggo. Nggih. Katur dumateng Ki Dalang Cahya Kuntadi, Dalem Indra Kusriawan. Camat Gondang kepareng nyuwun sekar sinom parijata. Sekar menika dalem aturaken kagem warga Kecamatan Gondang. Lan ugi sedaya warga Tulungagung penggemar kesenian wayang kulit. Mugi-mugi dados remen ing penggalih. Semanten ugi sugeng ambawarsa kagem Kabupaten Tulungagung ingkang kaping 818 taun.
Nggih, matur suwun. Pak Camat Gundang. Pak Camat Gondang, lajeng wonten malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bu Cangik sugeng dalu. Saking masakan khas Tulungagung, lodo pedas nyampleng. Nggih. Alamatipun lampu merah Pasar Burung Beji. Wah, iki iklan iki. Gak apa-apa. Ke utara kurang lebih 100 meter, barat jalan. Nomor HP 081. Nomor HP Ben 081 335 243347. Ya. Nyuwun gending sambung manci dalu. Nggih, sampun kathah. Gending menika kula aturaken dumateng para pelanggan sedaya. Kagem Pak Dalang, salam sehat selalu lan lancar sedayanipun. Amin. Saking kawula Pak Sakri matur sembah nuwun. Mbak Lisa. Nggih. Piyai Tulungagung menika ugi remen mliginipun ingkang pinisepuh kados Pak Camat Gundang menika tembang-tembang klasik. Klasik nggih. Kula tak ngaturaken dan menika sinom parijata rumiyin. Nggih, siap. Jenengan saged istirahat, mangke nggen gara-gara jenengan kula caosi wekdal nggih nyenengke warga masyarakat Tulungagung, raketang sak kemperangan sampean dalango. Men sing mirsani ngenteni nganti gara-gara. Iya.